Assalamualaikum. Waalaikumsalam kok. Piye? Aku kira ini iki arep golek kursi sing bahane jati ki lho, Mas. Yo ready. Enek to ning kene. Ready akeh. Kaya apa? Iki ready yo warna ungu iki. Iya. Regane kok 2 jutaan ya to. Pilihane sik akeh rene. Kaya apa neh? Pilihane sik akeh iki tunggale iki. Oh, iya. Iki ready iki yo 2 jutaan. Heeh. Apa sing warna salah? Wah. Warna salah iki ready ya to. Sip ki. Masuk Eneng neh yo iki mending iki. Oh, ya akeh daganganmu ya ning kene. Akeh Mas, regane kok 2 jutaan delok tanganane iki. Oh, Gedine sak iya. kentolku iki lho. Hmm. Lah wi Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta wis gratis om. Gratis ongke. Bayare ya wis COD. Oh, nek barangnya wis teko ngene kae to. Iya toh, barang teko lagi dibayar. Ki sing paling penting, Piye? ki nek umpama arep pesenke piye Cara carane? pesan ning bio profil to, eneng nomor bawah langsung ditutul wis terhubung mbek aku. Oh, ya,